kon kuwalan. Mendem lho iki. Duh, cecok. Wis kecure opo. Opo iki? Kowe iki. Iki sesan ngekeh iki. Ini saya ya rasa-rasen. Loh, sopo le tidak madam. Pengen sik. Tuh. Iki opo le iki? Entong. Beh, selera ngene iki. Wis kon kokne sepeda. Kok sepeda karo anuku adikku beh. Ini iki tangan wis lara. Apa adus sik ae penake. Ngono ya. Banyune wis diisi urung, lek urung ya kebacut. Bojone balik kok mancing. Kartene nyapa kae? Mlaku dhewe. Wah. Ora endi ra ketok iki. Yo, ini matane cekok terek. Cah-cah rene ajak meeting kok. Dene nendi lho. Ini mulai maju rande duit bensin entek. Jum. Lagi cacat nyaku kan duit pula. Jadi silih. Jadi silih ae lek menawa duit ya nek gitu bensin nih. Lah. Oi, mandi sik. Duit porai. Piye mandi kan. Lho bensin ku entok. Nggih. Wah, lampune ilang. Enak iki. Piro? Iki enak 10.000 iki. Dino. Iki yo. Terus suwun ya. Ya, Angin tuh bensin cek. aku arep tak jak meeting nek jae mau. Kok dino. Iki go kono ngenten cah-cah rene. Ya tas balik maju nang bensin kok. Tak jak iki. Pik. Wong kudu mandi sampe kok. Arep opo ngene kecoke meeting. Yo. Masalah aku lho 17 Agustus iki lho. Oke yo. Ayo TW. Berarti so itu. Oh iya. Bandol ora we? Bandol ora. Bensine rene kok. Bensine rene goblok. Iya. Yo. Op. Oke, tak balik nek yo. Ya oke. Iki lho cacah lek omong meeting. Omongne lurahe lan ndi enek wong. Ini klek ra parani nek omahe yo ndak mlaku-mlaku. Apa ngono ae yo? Lho. Lah kuwi cacah. Ayo piye jere? Meeting. Teng. Di rumahmu lho ya beh banget sini. Yo. Aku kesel pisan aku tas maju. Aku minta Yo. Lha ketakon lho ora. aku mataku yo. Bar gawe mataku. Yo. Gila. Nuwun. Engko. Kok sing mana? Lu. Sumuk, aduh. Woi, Kamu tani tunggu mancing kesel. Madam apa lagi mau? Dewi, tas gue bataku aku mau ngolah. Loh, pesenan akeh bataku nih. Ape? aku tak ada mobil mau sih ya. Kok sih tau tak omong? Aku mau sesuk tak morone pabrik bataku kono lho. Nek sandring piro? Nek sandring sawah kono lho. Ngelak. Yo, jupuk ono. Tak terus sih. Aku goreng hijau ya. Oke.
RT-ne. Tambahin ora jabatane. Iya, Barang tambahin iki. Iya lho. Aku manut. Aku manut ae. Ayo. Kowe lurah sing piye kok Ya kapane? lakoni ngene nih ora. Ayo. Lah iso kok terus terusne ora. Dingira hadir nanti. Batang. Beh iki. Batang mangan turu ngentut. Iki. Kancane nek meeting ngene iki ya mbok hadir dingi meeting rame. Gelut aku karo Aril masalah mancing takokno lurahe iki sing goleki kowe dijek meeting. Ayo. Balik omong tas dipecat karo angkatan gubernur ngono. Gubernur pecat. Yo karo Jokowi. Wis dan dikasih metenge iki. Ayo. Iki. Yo lurah. Piye? Yo wis, pakat yo. Oh. Yo. Pakat. Dek iki wong kono lho piye? Enek sing kena corona apa disemprot ae? Karantina sih. Wis dikarantina, wis Sing sebelah wonge apa mae? yo mae lingkungane kabeh. Ngene iki ben ndak kena terpapar penyebaran COVID-19 ngono lho. Nyemprot yo karo apa? Nyemprot gawe apa? Yo karo semprotan ngono ya, no. Sing kaya ngene Oh, kuwi lho. bahane di unpack apa? Salah. Tan ngono lho. Apa? Semenar gamping. Lha iki lek Ben digegawe panas coronane ben ilang. panas ya dede iso. Sesuk ya wani bengi terus kok. Iya lho. Aku sesuk arep terus ning debat aku mek entuk 100 piro iki mau. Padha sesuk ra iso, sesuk arep ning kantor munggahne RT. Berarti RT-ne gane sawah nek. Yo enggak wis munggah pangkat ngono. Wah, ganti aku ning sawah. Makasih. Nyapa lo jawamu ki? Nek piye ceritane Agustusan enek lomba-lomba ora? Mosok nek corona lomba matane piye? Yo bar yo wong ngono ke sing wong RT-RT-ne dhewe tok ngono, wong luar enggak entuk masalah RT. So elo Senin bar semprotan, bar disemprot dadi kan corona wis ilang kok desa. Oh iya bener. Ya wis, ngono Bener apa ora te? wis yo. Yo, Yo, Balik sik. Adus turu. Esuk patah makan sapi sih yo, tak balik sih yo. Oke. Oke, yo. Tak makan sapi sih. Sun. Kok dipakan ngene iki piye? Iki lho Bi. Iku lemu ya. Kurang mangan kenyang iki wae. Piye mau apa jenenge rapate? Piye wae mau tas kon di? Tuku iki es. Wis jere mau tukane bensin dite mau tukane es. Bene ngelak. Mak piye jus duwe lek utang. Bene, timbangane ngelak. Terus ndas semaput. Yang mending mek nyuruh motor ae. Kuwi ngombe nek kene enek. Nyakut harto kuwi. Arek ra legi ra doyan. Lah piye? Legi lho. Apa rasane? Rasa stroberi. Stroberi matamu rasa bayar kuwi. Aduh kondi tak takoni. Mau utang lho. Ya iya, rentan sapa? Males gua iki. Weh, ancuk nek lambi. Bene senene makku wis. Wes, iki rapate wis mari to. Kowe ra ngerti informasine, sok minggu nyemprot. Wes to gampang tuh tak ndelok nang YouTube. Oh iya. Oke, wes oke. Kita anu sampean iso yo terus nang. Perlu. Piye? Bubar ae yo. Wes yo. Bubar barisan. Jalan. Matur suwun. Oke, hati-hati lo corona lo. Oke, corona Yesus. Corona, wes ngene iki duduk santai bisa tidur lagi. Tujuan iki. Dino minggu pas pesenan oke. Anak buah padha liburan tambah ngono. Masalah padha nek serot ngene iki. Wes benes pas wes. Wes kene iki kehidupan ya wis digawe losdol. Aku udah rewel. Mátame, con tu sonrisa tan bom. Yo te espero, papi, tú bom bom. Mátame, con tu pistolero bom bom. Yo te quiero, papi, tú. Dino seh. Beda elek nganu corona kok malah mlebu coronane. Niki aku ndak
gawat. Kayak kene aku brobos yo. Oleh brobos ora ono gawat. Ih. Ini iki wis ra iso tuku ora, Wang. Golek dhuwit dadak nyemprot.